Bisa ke bagian jero juga wis beres. Untungnya udan, tadinya awannya adem sekali. Udah meremai rasanya aku pemirsa. Tapi wayahe mergawe. Ini kita lanjut ya pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Mas Goblem, warga Mas Goblem lagi. Kita lanjut. Alon-alon, ini Mas Santo kepancet amatiran. Nek aku ya iki ya tugase ya nyopeng ambek njepuki barang-barang sing kudu dislametno pemirsa. Aku bali arep nepati janji. Terus pemirsa, gimana aku yo bar nyoploki gorden ngersi idolanan tak sapokno tak inggirno ben Mas Santo iki gak keganggu pemirsa. Iki sak ana sak ember. Ini kita lanjut pemirsa ya. Iki ambek disambi alon-alon tapi kelakon. Aku masak nggo bukon jangan asam pemirsa. Istirahat dhisik pemirsa. Urung bar soal iki yo ambek ngoreti sisa-sisa sing kaleng pertama. Iki kan urung dibuka yo kaleng kedua nih. Pokoknya yang penting sak mampune tenagane Mas Anto. Asline iki tak kon njobot tok sih. Iki maksudnya sik apik ngono pemirsa karepku. Cuma iya ya, keliru cah keputusanku aku ngono. Terus tuku loro. Wong istirahat sik pemirsa. Pemirsa jagakno Mas Anto. Cat gini. Nek gak nyandak ya sesuk pemirsa diterusno. Kena aku guys. Iki nih pemirsa, iki buka kaleng lagi. Ya nek ngarani apa? Kaleng. Iki mau wis pemirsa. Aku kan sak teles dibaleni Mas Santo. Soalnya sik cate dasaran mau dilapisi tae. Iki dicat lagi guys. Timang tak genjongi mbek Mas Santo tak parak norono. Mang pemirsa.
Nganti bar buka iki masalah takon leren dhisik pemirsa. Oh, iki nganti bar buka. Takon leren sik pemirsa. Urung bar masalahnya. Dilembur sih terus Mas Santo kesel pemirsa diterusno iki. Terus pemirsa. Lebaran kor iki lagi ngerendam yo, tak rendem di isuk pemirsa arep tak cuci. Ben resik nganggo pelitur kayu nih. Warnane ngene. Ya alhamdulillah wis bar kabeh iki karek apa? Nambal-nambali celah-celah sing urung anu pemirsa. Alhamdulillah apik ya pemirsa. Pemirsa iki rong dino ya padane. Oh, iki trae urung bar mang Mas Santo leren ambek anu terus piye mang leren terus lawang sik Bu mau karek nambal-nambal sithik-sithik nih ngono. Apik ya pemirsa. Dadine apik. Ya apik warnane maksudnya iki kayak warna alami apa? Kayu. Ben ketok fresh pemirsa. Kayune ya di pelitur. Cat khusus kanggo kayu dhewe pemirsa. Ben ketok seger ya kan iki wis ketok kusem kayune bisa. Ki mang ngumbah spray pemirsa jendelane nek gak engko yo sesuk lagi tak iku pemirsa tak cuci kacane agak bar masak ngubuk piye? Ketok. Engko kocone kan nek bagian akhir nek sebar kabeh pemirsa. Ngerti pas tak resiki kayu apa? Kocone engko kena tipak. Pelituran dadine engko sepat akhir kuwi. Wis penting lali pemirsa. Maaf. Apa kudu selenden ae. Wis loyo. Kuwi dhuwur ya. Kuwi dhuwur. Sampai Mas Santo gak sabar pengen dadi barno sing mliture. Nek sing bagian jero kuwi karek sak umprit tok pemirsa. Aku lah yo gak sabar pengen warna peliturane piye engko hasile. Nek beres sesuke lagi
iku kocone nek sebar kabeh kan karek di umbak kocone. Ini pemirsa hasilnya. Hasilnya ben gak pucet kayak gini kan, terakhir memang saya diplitur sekalian. Kok karek diresiki kabeh, sepenting cate rampung sih. Kene saiki pemirsa. Aku ndek mau yo paling nek Mas Santo munggah aku nyekeli kursine iki ngono. Karo nyekeli cate. Ya mbak tak sambil nyoteng pemirsa. Pemirsa. Iso aku nyoteng samping ya ora iso ngoteng ngarepe engko. Kleru aku sing dicat engko. Nek nyoteng ngarep iki ndelok-ndelok sikone lho ya. Iki pemirsa. Dadi ini apik ya pemirsa. Dadi gak pucet, gak blawus. Nah, iki engko dadi karek diresiki. Berhubung iki wis piye ya? Ya gantian tenagane iki laren ngono. Nek iki tak resiki dhisik nganu. Kan soalnya urung finish. Gimana wangi ngersiki. Iki memang versi ini saya berantakan di rumah. Nek pemirsa sok pengen ngerti finish rapine, part akhirnya rapine, suasanane wis rapi yo. Tonton konten selanjutnya pokoknya pemirsa yo. Sebenarnya iki yo apa yo? Nek perkara ngresiki setiap hari iki yo diresiki, cuma ikan momen spesial. Walaupun apa lebaran kan diresiki, dicat. Pemirsa. Soalnya aku tahun wingi kan ning Jepang. Urung nganti tak cat. Nah, pemirsa. Ben gak pucet lawange nek ana tamu guys ya. Lagi hasilnya. Tapi iki engko sik diresiki sing nyiprat wis engko bar selesai konten soalnya aku yo ngurusi kebutuhan kanggo buka ya pemirsa. Wis pokoknya engko versi rapine next konten. Lumayan lah, wis yura lumayan wis apik. Oke pemirsa. Twing. Loro mah. Eman-eman sing malah ketok kon jowo ki loro mah pemirsa. Iki wis bar. Wis finish. Aku maaf, aku ki mau bar golek gorengan ambek golek token, golek es supaya aku nang gadek. Maaf ya pemirsa ya. Wis gordene apa tak toto, pengen isi token dhisik, tokennya habis. Nek pengen ngerti engko nang konten selanjutnya ya pemirsa ya, soalnya sik berantakan. Wis bar kabeh karek finish wis bar ya wis iku. Yo iki kontennya tak sumbung-sumbung, ora sedina, 2 dina pemirsa ya. Alhamdulillah saya tiga rezeki karo Gusti Allah. Bisa iso ngecat omah ya matur nuwun alhamdulillah. Ini kelengkapannya celah-celahnya sing sidik-sidik kok dilengkapi Mas Santo. Terima kasih untuk kontenku yo, selamat persiapan lebaran, semoga lancar, sing mudik yo hati-hati, monggo sampai tepat tujuan, kan ana sing mepet bodho niku ya pemirsa ya. Wis pokoke muga doa sing terbaik.
Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya aja lali like comment subscribe keluarga Mas Gapun nak nakan mbak explore sing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.